Aku percaya yen Siadi ku suwijining satriya ingkang duwe watak waja. Ananging uga aja lali yen menungsa mono duwe kewajiban nyuwargakake Rama lan Ibu. Lawang swarganing Rama Ibu iku ing antaraning dumunung anut mituruting putra marang wewarahing bapa biyung. Mula yayi kabeh kang wis dingendikake dening Kanjeng Ibu mau pun Kakang ora wani nambahi apa-apa. Kejaba mung nuding marang sira yayi estokna dawuh iku Werkudara. Ing jagat rame iki ana kalane menungsa kepethuk pilihan rong werna ingkang katone kaya padha benere lan padha becike. Yo. Tuladane kaya lakon iki, miturut kekarepanmu nggonmu kepengin meguru Begawan Durna iku munggo ing atimu rumangsa bener, sabab kepiye wae wong meguru bener amarga ngundhake kawruh. Nanging apa kang didhawuhake Kanjeng Ibumu Kanjeng Bibi Kunti iku ya bener, sabab pengalaman wis nuduhake yen Kurawa iku tansah nandhukake panangsaya marang Pandhawa. Ya mung wae Yayi. Yen sira ketemu pilihan karo bab kang katone padha benere Siadi kudu milih salah siji ya iku bener kang sejati. Sabab ing antaraning bener lan bener mau meksa ana kaceke dene tinemune bener sejati mau yen wis bisa lerem panca indriyane sumeleh pikire lan dumunung rasane. Mula den saranta ing penggalih Yayi pilihan ing antaraning karep meguru Begawan Durna lan pamambenging Kanjeng Bibi mau endi ingkang bakal sira pilih yang miturut Siadi bener sejati.